Iki sing tak enteni. Nalindra Wirata Prabu Matswapati. Menungso elek kaya kowe Susarman. Kowe jirih getih wedi mati licik pakartimu. Kowe ngecak Pranegara Wirata tanpa mbuang layang penantang. Tegese kowe ratu ingkang meringkus, ratu ingkang ora wani ndodho marang kahanane. Rasa kokean gunung tanpa guna. Iki piwalesku ana ing kene iki. Piwalesku ana ing kene iki. Nalika isih uripe Kencaka rupa-rupa Kencana Jamala, wah gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Ning Senopati telu kekuatan Wirata wis mati, wis mudhar. Kowe ora duwe kekuatan, kowe ratu tuwek. Kekuatanmu apa? Iki kekuatanku. Aduh. Susarman. Ayo, yen pancen kowe satra ingkang utawa Nalindra ingkang wani marang peperangan iki, Jalna, aja mbok tingkes kaya ngene. Aja mbok idak dadaku. Wah, atos tenan. Wah. Oh, wah.
Lang-lang katin ingkang awan sapa Nikeng Astina samantara tekeng Tegal Kurunarya ya Kresna lakunira Sireng Prasurama miangkan wajanaka Dulur Narada kapangya Tegal Luri melu karya Sang Bupati Sang Bupati jagat wasisaning Upadara wayah Bathara jagat Yai Prabu Susarman agyat sira Yai Prabu ingsun biji sawetara anungga ana ing jroning bangsal pangrawit nunggu lawan timbalan ingsun Yai Prabu Susarman dalah sinuwun persasat kadidening ento silming palawa gabus kumambanging sila Kresna anggen kula ngrantu dhateng sabda mangantika paduka duwen timbalan paduka Gusti kula sanata ing Astina Yai Prabu wonten timbalan ana kalodhangan ingkang mirunggan sira Yai ndak aturi supaya nerusake aturi roduk nalika semana ngengingi babagan negara Ngastina lan negara Wirata apa ingkang dadi perkarane haturna marang panjenengan ingsun diweji sembahan kula ingkang sekawit kula sowan wonten negari Ngastina menika namung badhe nyatakaken dhateng ngumandhangipun negari Ngastina ingkang persasat jagat menika ngantos kebrebegen dhateng ngumandhanging Praja Ngastina pranyata negari ingkang ageng tur inggih agung jebul kawusananipun sasampunipun kula prapta duwin kula sowan wonten negari Ngastina kabar menika kula wau mboten namung kandhek wonten ing pekabaran nanging kababar dados pakarti sak ngertos kula negari wiyar tuwin negari agung tuwin ageng menika namung negari Wirata nanging sareng kula dumugi wonten negari Ngastina jebul nyatanipun antawisipun Wirata lan Ngastina menika dinga bilya tegesipun sami ageng lan agungipun namung mugi antatusna ing kawuningan negari Wirata ingkang kondhang kaloka negari ingkang ageng tuwin agung kala wau sak mangke namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti lire piye dene sira paring utawa matur ingkang kaya mengkono diweji kuncaranipun Praja Wirata menika nalika sugengipun inggih menika Senopati Patih Kencaka Rupa Kenca lan Rajamala sareng sak mangke Senopati Tetiga menika kala wau sampun pejah ngibaratipun negari Wirata menika sampun suwung kadidene bumbung wong-wang upami wonten alindranipun menika Prabu Marswapati sampun ngladuk yuswa bebasan kerot ingkang tanpa untu gegadahi kekarepan nanging namung kandhek wonten ing kekarepan kemawon sabab sampun kendhatotipun sampun soda karusanipun mila wonten panglimbang raos sing lanipun ingkang abdipun Susarman negari Ngastina ingkang semanten wiyaripun menika menawi sak mangke saged tuwin kasembadan ambedah negari Wirata ambanda dhateng nalindring Wirata Prabu Marswapati tartemtu jagat gumelar kureping langit menika mboten wonten nalindra tuwin mboten wonten negari ingkang wiyar agung lan agengipun kadi dening negari Ngastina paduka badhe dados nalindra ingkang sinembah dening para nalindra sak jagat menika Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina
Sringastina Maha Prabu Duryudana alon ngandika Duarining sun Werkudara den kapareng kene Sigra anjujuk danyuang truna Riseksana mangen jali ing jagat Dewa Bathara dene semono iku pertikele Yai Prabu Susarwan dalah naingaken paduka sampun nayogyani menawi dados aturipun ingkang rayipun Susarwan nanging piye munggo carane jer Kanjeng Hyang Matswamati kuwi sewu pundenku dhewe Gusti menawi paduka menika badhe anjayang bawana menawi paduka menika badhe mukti kedahipun saged lan wantun nyingkiraken dhateng sinten kemawon mboten ngomongaken sanak kadang mitra kawruh nadyan menika pepunden piyambak menawi badhe ngalang-alangi anggen paduka badhe mukti ngawi Banya Kurawati Mbau Denda kedah dipun singkiraken mangke kula ingkang badhe anggepuk negari Wirata sisih ngajeng mangke paduka sawadya balani Kurawa kula aturi anggepuk negari Wirata saking wingking menawi ngajeng sampun dipun gecak wingking sampun dipun gempur kula kinten boten ngantos suruping surya mangke Wirata sampun wonten pangaos paduka Gusti kula ingkang sira ning Astina. Yai Susarman, aja kakehan gunem sing tanpa guna kaselak nggon kepengin ngukup negara Wirata. Wadya Trigarta Budana mengko wadya Astina bakal sumusul. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Susarman. Maju. Yo. Maju. Aja mundur, maju, ayo.
Anjrah ingkang muswitorum kasiring samirana mrih sekar gadung ngas kandanyo maweh raras renaning griya jagat wasisaning ubathara wayah putra jagat Kangka nuwun wonten timbalaning adhawuh menapa Gusti kula ingkang sinuwun Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati ingkang jroning pepanggihan iki panjenengan ingsun nimbali kelawan sawane abdine Si Utari yakuwi Si Salindri ingkang wigati mung bakal ingsun patrapu pidana ya sabab saka sedane kadangku Yai Kencaka rupa-rupa kenan Rajamala ingkang kabeh mau kabar ingkang sumebar warata saindenging jagat Wirata jare dipateni karo bojone Salindri kang awujud Gandharwa. Mula ora aneh yen to negara Wirata tumuli nimbali kelawan Salindri jalaran mokal. Yen to pradata adil negara Wirata bakal matrapi paukuman kelawan bojone Salindri kang awujud Gandharwa mula wis ora bisa disuli meneh kejaba mung Salindri ingkang kudu nampa pidana saka negara Wirata. Nanging nalika panjenengan ingsun weruh kelawan glibetmu mula tumuli ndak awe anyaket kanggo wonten timbalaning adhawuh sinuwun semban kula. Gandeng sira iku mung lurah pasar nanging baut yen to ulah sesukan dadu. Sadurunge aku masrahake Salindri kelawan pradata adil negara ing Wirata marata gagayu. Ana kalodhangan sithik iki ayo. Ladenana panjenengan ingsun olah sesukan dadu Kangka. Nyawa-nyawa jimat kula semban kula Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata. Dosa menapa menawi kula wantun andhuwa dhateng kepareng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung ajrih kelawan wisesaning Hyang Mahanasa krana sepisan sesukan dadu menika dados laranganing negari angka kalih. Mboten wonten tiyang ingkang kareming sesukan dadu tumuli gesang mulya menika mboten wonten sabab sampun wonten lupiya ingkang sampun marambah makaping-kaping ingkang pungkasan inggih menika lelampanipun para Pandhawa ingkang kareming sesukan dadu lumawan para Sata Kurawa kapandhigan nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Wekasan Pandhawa kecalan negari miwah kecalan Brana Picis Prabaya tuwin negari sakjajanipun. Satemasa mangke manjing wonten telenging wana sinuwun semban kula. Menapa boten paduka ngawuningani dhateng lupiya ingkang sampun marambah makaping-kaping mekaten menika kala wau. Dadya kaca benggala anggen paduka kendel ing kareming sesukan dadu sak mangke monggo sesukan kados mekaten menika kula aturi ambucal tebih krana menawi paduka hamberung datanpa petung ing olah sesukan dadu ingkang sepisan badhe nampi welak ing Jawata angka kalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun badhe sinurak ing para kawula teka paduka satunggiling Nalindra
ingkang damel pernatan teka paduka piyambak ingkang rak dhateng pernatan menika piyambak diweji kagyat risang kapiranguri nangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering gila tal jagat dewa Bathara jagat pangestu ngurwa lho ling atase kowe iki ming lurah pasar lah kok malah kowe ngandani karo Ratu Wirata apa mbok anggap Ratu Wirata ki kalah pinter karo derajate lurah pasar kanggo derajatmu ki ming abdi yen kowe nampa dawuh timbalaning Nalindra mesine kuwi dumastuti marang dawuh timbalaning ratu. Ora usah dadak kowe ngecomang deleming ngandharan-andharan kendhukur. Malah sajake kowe semu ngandhani karo Nalindra Wirata. Apa njaluk ora dawa umurmu kowe Dwija Kangka? Biak. Ora sangka nuntun mekaten Kanjeng Rama mlayu-mlayu dleweran saka pelarapan metu ning riwe ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana bilih negari Wirata sakmangke dipun gecak perang dening negari Trigarta kapandhingan Prabu Susarman malah ingkang damel kejot raos sing manahipun ingkang putra pun Wraksangka mboten wonten Sinopati Wirata ingkang dipun tantang dening Prabu Susarma. Kejawi namung paduka Kanjeng Rama Prabu Matswapati ingkang dipun tantang dening Nalindra Trigarta Prabu Susarma. Wel adalah jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Nantang singa baro minggir aja nengkeng melu melak trajange dhewe Susarman Barat. Sora merata, jangan Talah. Iki sing tak enteni, Nalindra Wirata Prabu Matswapati. Menungso elek kaya kowe Susarman. Kowe jiring getih wedi mati licik pakartimu. Kowe ngecak perang negara Wirata tanpa mbuang layang penantang. Tegese kowe ratu ingkang meringkus, ratu ingkang ora wani ndodha marang kahanane. Rasa kokean gunung tanpa guna. Iki piwalesku ana ing kene iki. Piwalesku ana ing kene iki. Nalika isih uripe kencaka rupa-rupa Kencana Jamala, wah gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Ning Sinopati telu kekuatan Wirata wis mati, wis mudhar. Kowe ora duwe kekuatan, kowe ratu tuwek. Kekuatanmu apa? Iki kekuatanku. Aduh. Wah. Mati weh. Sambato. Ayo. Gerangan ora tata. Wah. Ora apa-apa. Woi, kodar weh. Ayo, kamu. Susarman. Ayo, yen pancen kowe satra ingkang utawa Nalindra ingkang wani marang peperangan iki, Jalna, aja mbok tingkes kaya ngene. Aja mbok idak dadaku. Ayo Jalna, adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu nganti tekaning pati, Prabu Matswapati ora bakal wedi karo kowe. Piye? Muni piye kowe? Wong wis arep kalah kok dadak cerewet ngopo? Kowe tak idak dadamu, kowe ora iso nglawat. Kowe kudu rumangsani yen kowe ratu tuwek. Kowe iki ratu wis tuwa ora duwe kekuatan.
Kowe mbiyen ampuh, kowe mbiyen digdaya negaramu gedhe, negaramu ora ono sing wani nekani, ora ono sing wani bakal ngutik-utik marang negaramu mergo kekuatane Kencaka rupa-rupa Kencana Raja Mala. Saiki wong telu kae wis ora ana, bebasan kerut tanpa utu. Kowe singa sing wis ora duwe kekuatan. Kowe bakal tak gawe wirang. Kaya nalika kowe mirang-mirangke Prabu Susarman, duk nalika aku nglamar anakmu Tari, malah aku semene digawe wirang karo adi-adimu kabeh. Wis saiki tak wirang-wirang kene ngarepe kawulamu mendha weruh yen to Ratu Wirata ora ana nduran duwe kekuatan apa-apa. Wah, mati. Bondo. Bondo tak nak krincung sikilmu tak talekke ana ning mburining kreta. Ngerti yo? Kreta iki arep tak gawa mubeng alun-alun negara Wirata ingkang Gus kebak kawula semenake. Men kawulamu padha weruh yen to kuwi Nalindra ingkang ora duwe kekuatan lan ora pantes ngadeg minangka dadi Nalindra sembaning para kawula sak negara Wirata. Modar ning mburining kreta mbok ra idep legane atiku kowe. Mati kowe, ayo sampe to. Tremara mangus sumyung ngambreng kadhe karunaning kaswase dosang kandha wastratmaja long lalu mangulati surya mangrang sang wayah arep kakangku Balawa iya teka ning pejagalan kowe ambruk ana ing pangkone Balawa ning apa Yayi dadi wuruhanamu Dimas yen to negara Wirata iki mengko bakale bedah sebab apa ketekan mungsuh saka negara ing Trigarta ya kuwi Prabu Susarman sak wadyabalane lan sumurupa Dimas dina samengko Nalindra ing Wirata Prabu Matswapati wis digawe wirang dening Nalindra ing Trigarta. Ditaleni ana ing kreta diseret mubeng alun-alun dadi disoraki dening para kawula sak negara ing Wirata. Kuwi gadine ngarep kakangku tekan pejagalan Balawa. Ora ana ingkang bisa mitulungi Nalindra ing Wirata kejaba mung sira Yayi. Mula wektu dina iki tulungana Balawa supaya kowe mitulungi marang sugenge Nalindra ing Wirata. Aku ene negara Wirata kuwi dadi tukang jagal. Tukang jagal mateni kebo sapi. Dadi dhaharaning para ratu-ratu sing ning negara Wirata. Aku dudu wong sing bakal nandangi utawa manjing ana ing peperangan. Aku dudu senopati. Mula yen kowe njaluk tulung karo aku kleru. Balawa, aku tak takon karo kowe. Kowe saiki mapan ana ing ngendi? Negara Wirata. Jroning mapan ana ing negara Wirata kuwi sabab saka apa? Nglakoni delikan setahun. Jumbuh karo paukuman sing kudu tak lakoni. Yen ngono tegese saksuwene setahun ingkang meh pundhat iki si Adi diayomi dening sapa? Ratu Wirata. Yen ngono Ratu Wirata kuwi apamu? Sesembahku.
wajibe kawula marang sesembahan, aku kudu isa ngreksa marang sugenge sesembahaku lan keluhurane sembahku. Kena ngapa kowe dadi kawula Wirata, ratu Gustimu digawe wirang dening Nalindra liya? Lah kok si Adi ora gelem tetulung, si Adi ora gelem belani? Yen ngono ora ana rasa tandha matur nuwun jroning atimu marang Kanjeng Hyang Matswapati wis menehi pengayoman lan para Pandhawa nggone nglakoni singidan ning jroning negara Wirata. Yayi, eman temen bebudenmu ingkang sekondang kaluka ngrawitke jejaroting asem. Nanging tinemune ning jroning pauku maniki wangkot atos atimu kaya dene watu. Wong kang lagi duweni penandang kuwi malah yen perlu kudu tansah tetulung marang sak pepadane supaya bisa enggal pundhat penandange. Ora kok malah atos atimu kaya watu ingkang kaya mengkono mau, ora bakal rampung-rampung penandange Pandhawa. Wah. Ayo, sambato ya, potar dening aku. Mati ora bakal iso dikukup kuwandamu. Sempal-sempal kuwandamu tak tarik nganggo kereta tak ubeng ke alun-alun. Kawulamu bro sorak-sorak kabeh. Do ngerti yen wis padha ngayom karo ratu ingkang ora duwe kekuatan. Susarman. Aku aja mbok gawe wirang kaya ngene gage. Aku paten ana sisan Susarma. Yen ming mbok gawe wirang kaya ngene, aku isin. Aku ngrumangsani ratu tuwek pancen ora iso ngayomi. Lah, saiki kowe wis ngaku, Wis ngaku yen to wis ora duwe kekuatan. Bebau kiwa tekenmu semplah merga patine adimu katelune. Dina iki kelakon negaramu bedah dening Prabu Susarman, kowe kekeset. Kowe bakal nganggo keset lungguh dampar lan bakal tak biyawarake ento negara Wirata aku ingkang lenggah keprabon ana ing negara Wirata Prabu Masopati. Sumangga hanggro sesumbar lindhu bumi gonjing. Gumaludo guntur ketup lumembak penyukang kumambang. Kocap kacarita. Nalika semanten datan prayitna Sang Prabu Susarman ingkang wis matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antepku mleyang wonten ing akasa. Nenggih Sang Balawa ngejloki kretaning Prabu Susarman, kreta ajur sak Prabu Susarman gugur madaning pabaratan. Ayo, sambato.
Petruk, heeh. Gareng, heeh. Wayangan meneh, Tru. Dalam suasana Covid-19 kok. Kancane do ora mayang kok kowe mayang wae. Mayang ning omahe dhewe ya ora apa-apa to, Rek. Carane wayang Jliman iki didol ora masalah. Aneng sing nuku, bengi iki pancen ditumbas. Karo panjenengane Bapak Haji Kondang Sutrisno saka Bekasi, Ketua Pepadi Pusat lenggah ning Bekasi kono. Wis member nek panjenengane iki nimbali, wis member nek panjenengane iki nanggap. Mergane panjenengane dadi ketua Pepadi Pusat. Dadi nek ana dalang-dalang do mecicil matane ngene iki. Panjenengane iki ora bakal mentolo. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Tru. Heeh. Gong, kok meneng wae ngapa to? Aku lagi mikir Wiyagara Sinden. Oh. Tak hitungi 5 tahun iki aku kapusan, Tru. Wah iya. Wis ora apa-apa ya, karang jeneng wong iki dhewe-dhewe kok ya. Bayangi ning Asmarandana ora apal lho. Monggo lagi ora mayang pirang sasi to? 3 sasi. Ora apal kebangetan. Ha iya. Nang omah ki do apa ora do gelem sinau. Ha iya, ya wis ora apa-apa. Gong, iki panjenengane Bapak Kondang Haji Kondang Sutrisno nimbali awake dhewe kuwi kejaba awak dhewe ya kon biyawarake kanca-kanca dalang pepadi ana ing daerah-daerah kon sabar, kon ikhlas, kon sing tentrem atine. Ha iya. Pancen ya kudu ngono, kudu sabar, kudu ikhlas. Tur kejaba sabar, kejaba ikhlas. Aja kendhat nggone tansah berinovasi dan berkreasi. Tegese piye carane obah? Mergo ana tetembungan obah ki mamah. Hoi. Nggon aku obah kae mana? Mama. Mama. Mama, mama. Obah kae mama. Ngono ya? Ha iya. Dilalah awak dhewe iki duwe apa channel YouTube terus iso diluwayangan lumantar streaming. Nah, iki sing kaya ngene iki ya, Tru ya. Iya. Tur rame awake dhewe kanca-kanca dalang ki wis pirang-pirang sing padha duwe channel YouTube kabeh saiki wis padha wayangan. Ki ngene, Tru. Piye? Kejaba aku sadurunge ngaturake panyuwunan-panyuwunan lagu, aku arep takon karo kowe. Takon karo aku perkara apa? Kabar sing tak tampa? Heeh. Iki pariwisata wis do dibuka. Wis. Pancen Parangtritis barang wis dibuka. Ora kusuma? Wis. Parangkusuma ya wis dibuka. Oh nggih. Nun sewu. Ki mbok menawa ana pangandikan saka Pak Kondang, monggo Pak, badhe pangandikan menapa ki video call karo aku, Tru. Iya. Selamat. Nggih. Yang penting selalu kita berkarya. Iya. Nggih, Pak. Kon ngeten iki ora usah nyalahne kono kene. Nggih. Moga-moga cepat selesai. Moga-moga bulan depan sudah bisa langsung live. Amin, nggih, Pak. Wayangan. Niku bulan depan nek mboten entuk tetep kula nekat mayang kok, Pak Kondang. Nggih, Pak. Nggih, diterusne Mas, monggo terusne. Nggih, matur suwun Pak Kondang nggih. Nggih, sembah nuwun. Nah, iki di close up lho, di close up lho, Cah. Oh, nggih, pasuryane Pak Kondang iki. Oh, dipateni. Ha iya. Heeh. Parangtritis wis di papan-papan pariwisata wis dibuka. Aku njaluk solusi katur kagem para bapak-bapak pemerintah iki kanca-kanca seni iki sok kapan? Oh, ngono ya, Gong. Ha iya. Mergo padha-padha pengumpulan massa. Parangtritis ki yo ngumpulke massa. Iya. Ade pentas ya kudu entuk. Ya, dikenai wektu tekan sok kapan? Ya, kuwi apik ngono kuwi. Ora apik iki serius. Oh iya, iya. Antil dasmu. Iya, iya, iya. Heeh, Gong, heeh. Aku nek ngene iki ora iso disepawa. Iya. Mergane ya akeh tenan sing padha seniman-seniman sing pancen do ngarep-arep kepengin pentas, Tru. Iya. Iki kudu suaraku tok lho, Tru. Iki suarane piyai pirang-pirang. Heeh. Sing iso dipresani nuwun sewu, sing duwe channel sing rada akeh penontone awake dhewe. Mulane dhewe
disuwuni supaya kon ngaturke iki. Sok kapan? Heeh. Ngono lho. Iya, ya pancen bener. Ane nek ana Covid. Covid iki kalahiru kopet. Oh. Kuwi jan trocoh tenan kok. Wis ora urusan. Wong kok ngene kok kon ra entuk. Anggere ngene iki aku ki mbleh pitike tangga barang. Ha iya. Nek takoni ilang, jane asline aku sing mbleh. Oh. Anggo nyuguh kanca-kancake apa? Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Muga-muga ndang menuju normal ya, Gong. Muga-muga menuju normal. Jangan takut. Wis akeh tombo-tombo sing iso ngilangke Covid-19 kuwi. Kaya to. Wis werna-werna apa kae terus. Ya, wis akeh kabar sing membare wis akeh sing dadi dhewe rasa perlu wedi asal tetep anu wedine iki social distancing. Waduh. Kuwi tegese apa? Kuwi tegese dum-duman saka dinas sosial. Jaga jarak ki nang bis. Yo. Jaga jarak ki tegese iki antak dhewe iki omong-omongan 2 meter paling ora semeter. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan kok ora. Heeh, pokoke manut aturan pemerintah ning ya pemerintah aja negake awake dhewe. Manut aturan pemerintah ning pemerintah aja negake awake dhewe. Heeh, pakaryane dhewe iki seni. Heeh. Seniman ki lek iso entuk duit ning panggung-panggung. Ha iya. Nek pariwisata dibuka ya bener kuwi iso masuki menehi apa jenenge biaya kanggo pemerintah daerah sing daerah sing do duweni tanggung jawab tentang pariwisata. Nek dibuka ngono ya diadili. Iya. Ah dhewe pentas ning pariwisata ya ora masalah ya, Ter. Ha iya. Sing penting iso mangan kabeh. Heeh. Lho piye aku ana sing arep mulih, Ter? Ora kok, ming pindah nggon.